Suara itu lagi di chip nang sampe chip. Kirim gambar di chip. Diparani iku peraturan saiki dari jam 10 ya Bu ya. Makan iki kudu nyanyi sore lho ya. Iya gak apa-apa. Nah iya. Ngono lho. Sampe nang ngendane kene langsung mari. Lah iya ndok kene ae. Ngono lho. Makan gak enak kuwi lho. Heeh. Ya, mbak. Tur. Tur mau, tur mau, tur. Tur, tur, tur. Tur. Tur nguya. Ojo ngono. Larar. Bebas. Bebas anak. Ya anak. Dipai. Semain botak kok. Kok ben